Darah tak kira suara ledar ni rek nyameng mana bener dar ni serap basah. Eh jebule Mbah Yatin. Rumah sakit.
lampirno ning udan oleh. Udan kaya ngene. Suarane Mas Atin ora kaya bengi iki. Kedep tasma aku jauh selendang biru. Ayo Dar. Selendang biru among enake ati nore tekan batin setiamu suwuk grup ya selendang setunggal lagon kanthi wirama Purwodadi pamundhut pamengku gati sengkala sing saka kidul bali mengidul ewon dene sing saka kulon bali mengulon kapara sing saka lor bali mengalor sing saka etan bali mengetan ewon dene sengkala sing saka dhuwur larut bareng playuning angin wondene sing saka ngisor blas tuntas bareng ilining banyu sengkala dawah ngudang anak para kadang kapiarsa sari laras.